Adedi Noktur Sinah Penganten Mimi Deni mendingan Mimi Deni Besan Sun ngareng playung tekan selise udan nyatane sampean ilang sedurunge udan Nirwana Mandala Sakti piano musik Karling Indramayu eksklusif hari ini double sound system. Jarene daman kaya bingarepaken tiwasun kangen berat sampeyane inggang yen demeni kakang kula salah kula rela dadi wong salah selawase yen mateni rasa bisa manjing tindak pidana pasti nekat kang unis di penjara bos iwak bos iwak sun ngarep layung teka sewise udan nyatane sampeyan ilang sedur jarum suntik.
sinom.